Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'da. Kawula sanget ngaturaken hormat ugi ta'zim dumateng sedaya para alim, para sesepuh, tokoh-tokoh masyarakat, utamine Bapak Kepala Desa beserta segenap jajaran perangkatnya engkang enggal kemawon mijeti kula. Masya Allah, alhamdulillah. Bapak Ketua Takmir Masjid beserta segenap jajaran pengurusnya ingkang sedaya sami winulya, para bapak, para ibu, teman-teman remaja kakung miwa estri, utamini segenap panitia penyelenggara malam pengajian dalam rangka Rajabiyah, peringatan Rajabiyah yang terselenggara dalu punika ingkang sedaya kula hormati. Iki kate gawe apa meja iki nek gak ono apa-apane. Panitia kok cik medhite sih. Ewa semanten kula tetep matur syukur dhateng ngarsa ingkang maha luhur Allah subhanahu wa ta'ala, ugi ngaturaken sholawat ma'assalam dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun nggih cekap mekaten mukaddimah kula wis gak dawa-dawa mukaddimah wis derekaken ingkang riyen-riyen. Niku bunyi ta? Bapak Ibu ingkang sedaya kula hormati, panji kula niki nek sepi-sepi ngaji ngoten niku malah ganti profesi dukun. Ya lutung ngono lho derek. Kena gawe tambah-tambahi blonjo. Nah, suatu ketika niku ana wong wedok teko teng griya. Masya Allah, kaya kulo temoni. Nawak, guys. Ya Allah, masih. Oh, suara pula nih. Lah, kulo nggih matur. Yuh. Aja kesusun dorak disik. Oh, ini kenapa punya impun wangsul? Bu, ibu, punya Husnul Khuluk ini mantan pacar kulo. Allah, Masya Allah. Ini si sponsor liwat. Rungak no. Ngemeip unju anang kiai ku mesti ini kudu ditari. Gak luru duduk no sakar pdw. Eh kok sih? Ini wedang apa ini? Jahe. Wedang jahe ku ya wedangi wong tuwek nek watu ewis mengil. Nah, ini larutan penyegar. Ini kanggu panas dalam.
Jadi nek ngising bedegeli. Iku kayak ono iki pantes. Lah, iki pokari suwet. Iki kanggone wong-wong sing kentekan cairan. Jadi wong-wong sing mencret dianjurkan banyak minum pokari suwet. Anggit mulure aku iki mari murus ta ya apa? Kerating dengu mateni uang itu. Tapi ya imbang, wedang putih, iki wedangnya uang remak. Jarku ini mbak ya diwehi ombenan sing nutrisinya banyak. Ngono wayahe, sak mboten-mboten nih, kopi zuzu. Allah, hey! Rungok no, mestine ku ya gaek no, ya bener kopi susu. Ojo legi-legi gak oleh. Tapi nek gawe kopi susu ku ono carane. Jadi kopi sak susune, nah dicampur dadi situ. Engko didewek-dewek no. Sing tengen nyekel kopi, sing kiwa mak-mak susu. Rana, rana. Allah, Masya Allah. Iya kayak nak kopi susu. Kalau niki mang ngomong apa sih rek? Ku cerita ge. Karena iki ana sponsor Mali Pedhot. Iku lo kandhani, yu aja kesusu nangis. Susah sampean niku apa ngomong. Matur. Walah Gus, kula niki digawe lara ati kali bapak ni arek-arek. Mpun pirang-pirang tahun niki Gus, bapak ni arek-arek liyane uber-uber rondo. Yu, gek mriki ana rondo ya. Heh? Lho. Lah benere dekek ngarep kene wayahe. Tak pilih nih, Masya Allah. Setunggal wekdal ngono wong lanang teko tenggriya. Wadul, Masya Allah Gus, kula niki nyambut gawe ngono dibujuki kanca. Nyambut gawe ngene rugi, nyambut gawe ngono wis sak pituruti ngono ngene gagal. Niki yo napa Gus, resepe yo napa? Ah, wis kula yakin wong sing teko saiki kawae niki. Bawa halaman masjid ambik gak amot kursi bek wong wedok-wedok nglempoh ndik penirati masjid niki nuduhaken bahwa panitia kekurangan dana. Allah gak iso nyediakno kursi pas ya. Kulo yakin sing teko sakmene kaum wae niki kabeh mendambakan urip enak dunia akhirat. Nggih ta nggih? Kagiro ana di antarane kula mbek sampean kabeh di antawisipun kita niki wong muni ngene aku lho ya kepengin urip nggone dunya soro gak apa-apa melarat meneh-meneh di akhirat mlebu neraka enak tambah asik. Oh wong muni kaya ngene kuwi supaya nyuntik nondase nang rumah sakit jiwa kono
Ini gak wong kopior rae masuk kaya ngoten nggih ta nggih. Wis ngineke wis. Ayo sing teko sakmene kae sapa sing kepengin urip melarat ngacung. Ngacung. Kabeh kepingin su. Kabeh kepingin cu. Cukup. Kaki-kaki ae. Kau nak wong kepingin urip gak enak. Lho. Kunci urip niki pinaringan enak. Gusti Allah sampun paring dawuh. Mulai ku Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bisabri wassalah. Wa inna sampe ku nek di tengah ayat terus mangap pisan. Engko ini buri masalah ku rek. Wasta'inu bisabri wassalah. Wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sampean semerap maknane? Hah? Ka'ar. Ditutunno ah. Kok sik wani pira? Wasta'inu lan culong tinulungana ira kabeh bisa beri kelawan kelakuan sabar wassalati lan kelakuan sholat fa inna mongko sak temeni kelakuan sabar kelakuan sholat ikula kabiratun yakti abot lakonane illa 'alal khashi'ina kejaba kanggone wong sing tunduk-tunduk kabeh. Dadi kuncine urip niki pinaringan makmur, mulya, nggih mek loro niku tok. Sabar. Sing nomor loro jejegna sa muni yo talah kari latok ae lho ya Allah wong lanang-lanang njegahi dek ae lakonono sa jejegno sa wis ya wis boleh aku wis masyaallah wampang iki wis kau wampang diterima. Nggih. Hey. Siji sabar. Apa? Sapa kok dihehe dhewe, Bang? Napa kok kudu sabar? Nuwun sewu, Derek. Hei. Rungokno. Urip kula mbek sampean ndek dunya niki. Purun mboten purun diproses kali Allah. Apa kok kudu sabar? Hei. Hei. Purun mboten purun urip kula mbek sampean ndek dunya niki diproses ambek Allah. Prosese urip niku maceme loro. Nek asale gak ono, jur di ono no kali Allah, prosesnya selalu ke atas. Nanging menawi mangke sampun sampurno, prosesnya selalu ke bawah. Pun, kulo ambek sampean kabeh niki asale lak gak ono sih. Kulo ambek sampean niki lho asale lak gak ono sih. Jawab mbak aku. Lah sawangane kaya gak ngakoni ngono are.
Bayi lahir procot, tumon sampean bayi lahir langsung brengosen. Tumon sampean bayi lahir langsung levisan. Sayaan kak tumon. Bayi ku ya apa jari bapak ni mak ni. Wis pokoke nek kapan ono gak enake awak nangis ngono tok wis. Ngelak luweh nangis wis ngono tok wis. Tapi munggo dibuanting ampe bapak ning lho ya bongko ya. Kadang-kadang masyaallah ono kasus kono-kono di TV-TV ya Allah, bayi dibuak. Ono sing di pinggir dalan, ono sing di sampah. Nggih ta nggih? Lah ngono iku bayine ngerti napa mboten? Sampean biyen munggo sik wayah bayi dipites. Ora kok nangis ae kok becik. Mate ta mate? Lah proses. Kaya ngeten iki proses kedadeane menungso. Tambah dino tambah wulan tambah tahun tambah gede tambah tahun tambah gede tambah tahun tambah aja kesusu tuwek dhisik tambah gede sampurna sampurnane kula ambek sampean kabeh niku nek wis umur 40 jarine wong-wong nek wis umur 40 niku disebut wonge wong. Nek ejek ni sore 40 ya disebut wong arek. Mamula nek damel kesalahan maklum wong arek. Gak koyo wonge wong. Wong nek wis umur 40 iku temenan wong. Masyaallah kathah para alim ngijazahaken dateng kita. Leh waca niki ping petang muni adalah kari puluh doai lu ping petang puluh lih pasanono iki petang puluh dino hanya ni wong petang puluh ni wong kok keramat hi ojo ditombok ilu yo ada no bahkan junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diangkat dadi rasul niku ngenteni umur 40. Lah iya, pangeran lho. Kok pola tok ae. Wong ngangkat nabi dadi rasul lah ngenteni umur 40. Lah wong jane umur 40 iku keramat-keramate wong kok. Nah, panjenengan pirsani. Bakdo umur 40 purun boten purun diproses oleh Allah untuk yang kedua kali prosesnya selalu ke bawah. Gelem gak gelem nek mari umur 40 tambah tahun gak kira tambah nom tambah tahun tambah iyo tambah tahun tambah tuwek tambah tahun tambah tuwek tambah tuwek tambah tuwek suwe suwe. Ya Allah, iso kompak ngene rek. Wong aja muni mate, mati apa rek? Allah, nggih ta nggih. Purun boten purun menjalani hidup melalui proses kaya ngeten iki butuhaken gak sabar ya mateo menak wis wong kadang-kadang putus cinta ngono ae iya bunuh diri padahal ya karo nyanyiane lho apa putus cinta itu hal yang biasa nggih ta nggih. Apa sih rek terus iku rek? Wong nyanyi gak hafal nyanyian apa kiai kok ngapalno nyanyian. Ben kudu di
tambane ambek sabar. Wong ngeten lho derek. Nek wayah tekone udan, ayo sapa sih sing iso ngendhek? Hei. Ses nyacak aku kepingin ruh. Ono ah, pawangi udan. Ono ah. Ndi wonge? Ndi wonge? Allah. Temenan entos apa iki? Ya nerang udan. Aiza. Wis ngene ae wis. Ojo awak dewek, negara itu gak mampu menghalau manakala banjir iku teko. Sing nekakno banjir sapa? Ayo. Nek kapan banjir iku teko, sapa sing iso ngempet? Hei. Mboten mek di Indonesia tok, delok berita di negara-negara kono-kono-kono yo keterak banjir bandang. Sapa sing iso ngempet? Hei. Ya nek wong wedok. Nek wayahe metu gak ditokno iso. Ngombe pil jarane. Iya ya. Yo. Wong bojo kula-kula jak haji ayo nguntal pil. Lho apa yang juga ngantuk. Juga banjir kok. Ya Allah, sing nentokno kabeh Gusti. Sing nentokno kabeh Gusti. Jelas wis, kula duduna sing jelas mawon. Bahwa kula mbek sampean nata uripe awak dhewe lho gak iso, Derek. Hei. Nata uripe awak dhewe gak iso. Nek ana wong melarat, rungokno, julekno. Gak entos. Ora pisan melarat. Yakin wong sing melarat balik julekno awak dhewek sing goblokmu ya kon. Anggitmu sapa iso nata urip? Nggih ta nggih. Ngaku wae. Sudah jelas masuk akal. Iya ya, iya. Lah sampean gak gelem sabar. Katil apa? Hei, katil apa? Nantang pangeran ta. Wadah ono beledek. Ayo, dek, kena no aku imba disambar temenan bongko. Allah. Hei. Purun mboten purun. Sabar dalam melalui proses hidup ini. Lu yang ngono ae ono ae sing jawab ae. Sabar kok terus. Lah, yu ngatemi ku ayu bojone cak sabar. Kok yo iso terus lawan. Makane gak gelem sabar, gak karepe ku sik nantang. Bisa. Bona. Jelas urip kula panjenengan kudu purun mboten purun lakonana. Sa mono wong kate mboring-mboring. Wantep sing mburi, Cak, sabar. Isa disikut. Sabar taekmu ngono. Wes nemen kudu muring-muringe adalah sabar-sabar ae. Ya wong sing gak sabar ngene iku bakal cilaka. Nggih ta nggih. Lho muring-muring deling, delingno sabar, cak sabar gak gelem. Wakil dijawa tos suampi dadak sing dikamplengi matek. Lho, urusan endeng-endeng nang po. Nggih ta nggih. Gak sabar. Ya gak oleh. Wong anjene wis mek situ ikut tok ambek Gusti Allah. Apa iki sangune urip iku? Sa.
dikudo ambek bojo, dikudo ambek penggawean. Ya wis, Masya Allah, kuat-kuat no hati. Iya. Engkau kesabaran itu akan membuahkan hikmah sing awageng. Akhirnya sing lanang sadar, walah jo. Aku sadar saiki. Sakjane aku yo gak kuat, tapi yo mek kepingin ae. Yo sais, aku saiki wis leren wis tak ramuti awakmu ae. Kalidok wong wedok nika wau teko teng griya. Barang kula temoni pun mboten nangis. Mah guyang guyu. Lho, yu, yen apa kabare? Alhamdulillah, Gus. Sandiki bojo kula pun lulu teng griya. Alhamdulillah. Kira-kira munggo gak sabar. Kok rewangi pegatan. Hei. Hancur. Hancur mina. Nggih. Sabar ya, yu sabar yu. Sabar. Wes. Supaya temen urip kula ambek panjenengan niki pinanggih enak dunya. Sing dunya sabar kanggo akhirat. Insyaallah sembahyang niku apa ta enteng sampean nek jawab salat iku abot jari Kanjeng Nabi yaiku setengah saking tondo wong-wong sing bakal ciloko kapok. Uhui. Ayo sembahyang iku abot ta enteng ngalih. Ajambeke lho ngalih. Ambela enteng. Ayo, enak-enak macul di sawah. Musola masjid itu nek lauk-lauk gak cukup. Cangkem tok ana mike, pawanter. Hayya 'alas shalah. Kepiring napa mboten? Kira-kira pacul diumbah ditenggoluk mulai agak-agak nak masjid nak musola tah macul diterusno jawab Allah Masya Allah wis krungu gak eru maknane azan hayyalal falah marilah kita menuju kebahagiaan. Hei, ayo kene lho gone enak iki. Hei. Kene gone enak. Rinio. Yo wis kene wis. Yo wis, halo. Alhamdulillah, iki gone enak iki. Sembah. Nyembah nang sing maha kuwasa. Wis tala. Wong sembarange jik korat karit, posone jik korat karit. Kok enak gak iso. Ndawablek iku apa kandhane? Sing digawe conto tanggane. Tangga kula niku, Gus. Mboten nate sembayang. Mboten nate ngaji, mboten napa, tapi kok nyatane sugih. He, kok sik tidak ada yang keluar, tidak ada masalah yang keluar teko Al-Qur'an. Dijawab ambek Qur'an. Sanastadrijum min haitsu la yahtasib fa umli lahum innakaidi matin.
sanasta dari julung dilulu wong-wong sing lajut-lajut iki dilulu ambek Gusti. Sampean ro dilulu wae. Ngeten lho derek, biasane sampean merintah ngomong ambek arek cilik-cilik. Ayo Le, Le, ya terusno, terusno. Menek terusno, menek terusno, menek. Ayo. Rotoh kuklek kapok lho ya. Iku jenenge dilulu. Jarno. Jarno, jarno. Wong-wong sing lacut krungu salat gak gelem. Salat krungu pengundang salat gak gelem salat. Wis gak patek gelem nglakoni napa sing dadi perintahe agama, tapi kok sugih iku dilulu ambek Gusti Allah. Jarno, jarno, jarno. Fa umli lahum entenono. Inna kaidi madin, sak temeni siksaku banget larani. Niku nek kapan gandeng kali Bu Husnul Khuluq kala wau dosa utawa siksa yang disegerakan nang dunya. Siksa yang disegerakan di dunya siji iku dosane wong sing ninggal salat. Nomor loro dosane wong sing ngelarakno wong tuwa. Wis titenono loro iku wae wis. Cekake-ake nemen, bek gak kuat pikirane engko. Masyaallah, tibae ngene koncine urip enak dunia akhirat. Iku salat, Pak. Nek delokane pancine nggih enteng. Ayo nopo syukur. Kecewa, kecewi, kecewa, kecewi. Alah, jungkar jungkir, jungkar jungkir. Nggih ta nggih? Masyaallah, gak ngentekno waktu sak jam. Sak jam? Mboten. Setengah jam. 5 menit. 5 menit komplit. Tapi nuwun sewu, gak cok wong kuat ngelakoni so sumpah. Wis ngene wis. Sampean jam. Sampean jam nek wayah mulai azan. Sampi komat dipateni. Mantun ngoten salat sampi mari dipateni. Suwean di azan pujian ambek salate. Tapi nuwun sewu, gak cok wong kuat ngelakoni salat. Kupluk sawangan koyo ya ya lincip-lincip. Kupluk wis kaji. Kelabi takwa mbok sarung BHS sarung juara dunia gak sembahyang ombyoan enggak nggih Gus kula niku nek kapan tekun oleh salat rezeki malah seret kendengan mboten ana gak iso. Sing penting so Indonesia niki wingenane dikunjungi oleh raja kerajaan Arab Saudi. Iya, jenenge Salman. Muni ta larek, apal arek cili-cili lho apal Salman bin Abdul Aziz As-Saud. Masya Allah, amen rubujune, lulu papat, Masya Allah, gawati, papat.
Masya Allah, budal teko Saudi Arabia, mampir dhisik di Malaysia, tidak seberapa. Barang di Indonesia, mbok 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 mbok. Iku nggawa montor dhewe, Merzi Baby Band. Mari ngoten nggawa sembau warang kalir dhewe. Bahkan pengawal gak terima sito loro. Pengawale lu 1500 wong. Halo. Paribasan sing ngladeni lu 1500 wong. Telepon teng kula Raja Salman. Cita laru kok. Raja Salman telepon, Cak Son, aku golek no hotel, Cak Son. Golek no hotel di Bali, aku tak istirahat di Bali. Hotel itu lulul. Satu malam ada yang seharga 73 juta per malam. Mamlo pirang miliat itu. Dorong investasinya ke Indonesia berapa triliun? Dukurin triliun ni gua apa yo? Oh yo idik-idik. Allah, penyenengan semerap kelakuan Raja Salman. Masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai. Perintah masjid krungu azan sakolo masjid ana masjid langsung mlebu wis gak peduli dik di panggonane nek masjid iki ketoki elek gak ana asine ditukokno asine ini belikan asine kene gak keparanan mamula yo gak asian kok kira-kira sampean ngomong biye tak telepon hey. Masjid randu pukai lho kono asini kono meki pas angin tau iki ngono ya lo deng gak ngeringet Allah so Masya Allah Raja Salman hei wis jelas ngenani teko sholat diutamakan insyaallah sampean enak-enak di kendaraan setiran kepireng azan cret menggok nang masjid tanang warung omange lirek kang danani rek en rungokno sholat wajib yang paling utama, yang paling bagus dilakukan di mas. Nek adoh teko masjid paribasan ono musola lakukanlah secara berjamaah di musola. Paham? Niki kanggone wong lanang, rungono. Kanggone wong lanang. Nek wong wedok delok umur. Nek wis tuwek bagus salat di masjid. Nek jek enom aja. Apa biasane wong-wong niku nek gawe rukuk kan dicincin. Lah, oleh gawe nisoran anu gawe apa nek ngarani iya itu rok cekak nah dilingkap wong-wong sing budal nang masjid dadi fit nah lah kula kepingin sembahyang berjamaah kali bojo kula
jamaah sunnah gak popo. Sing apik pokoke wong lanang sembayang di masjid, wong wedok suwarga nunut neraka. Iya. Jadi kula mboten nate, mboten usah sembayang di masjid nggih Gus, sing wedok nggih. Nanti sing lanang apik-apike lakonono di masjid. Kate gawe apa masjid dibangun sak mini gedhe ini? Usono sing sembayang lho, Masya Allah. Tapi kula tingali iki mriki hebat, hebat. Randu mriki mbok-mbok masjid iki hebat. Maghrib tak delok Masya Allah alhamdulillah. Ya ono beke. Ya masih gak beko ya rong baris, telung baris. Isa ya sudah mek didi gak keh subuh iya wis sing azan pujian sak ngimami pisan zuhur iya asar iya kari maghrib tok iki masyaallah wong-wong nandi kabeh nyambut gawe Gus masih nyambut gawe rono-rono sanguwa sarung utawa nek gawe celana sing bersih suci talah wong sampean kepingin enak gak nganut nang sing gawe urip repot riko iku hei engko andanan lu repot wis talah gelem gak gelem wis mula niku proses urip kula baleni malih munggah sami mawon nggih ngoten menungso iki asale gak ono banjur dionokno ambek Gusti Allah kados mekaten kedadeane Nabiullah Adam alaihi salam tambah zaman tambah sampurna sampurna-sampurnane umat manungso inggih punika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya Nabi niku disebut Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, gustine wong kuno-kuno, wong akhir-akhir. Usah piturute. Lah, Kanjeng Nabi sapunika pun sedo. Wong sing urip sak badhe sedane Kanjeng Nabi, purun mboten purun diproses oleh Allah untuk yang kedua kali. Tambah zaman gak kira menungso tambah api. Gak kira tambah zaman tambah api gak kira. Sak marine sedone Kanjeng Nabi tambah zaman tambah elek tambah zaman tambah elek tambah zaman tambah elek tambah pejat meni-meni mboten ditekakno ambek Gusti Allah kang sinebut yaumul qiyamah nek gak menungsani nemen bejate wis ngeten mawon Pak Pak Haji jenengan sing tuwa nom-noman jenengan riyen ambek arek nom sakniki padha Pak Haji krungu arep dijawab jelas tidak sama. Insyaallah kula biyen niku nate diwadakno arek wedok. Terus terang mawon jenenge Luna. Ya.
John Haji dan Luna Mayang ngono iku gak gelem mau mengkot-mengkot ngomong-ngomong. Piye? Pi saiki durung bojo gandengan turu tembong biasa. Wong goncengan iku ene gak mefet. Jari arek-arek gak ngono ne sithik, aku iki lho gonceng gabah ta ya apa? Ya mau mbok mefet to dia. Nggih ta nggih. Lho, masyaallah cilian kula. Ya jaman kira-kira wis kelas MI lah, kelas 4 wis gerang ngoten niku wis. Ngono niku dulinan ambek arek wedok-wedok biasa. Nglumpukno lemah, diunduk-unduk, mari ngono disikut, jlup, diuyui. Curr. Mari ngono dijupuk kayak teman-teman. Lho ngene iku kanca wedok, ya iya melok. Lha apa lho Rika iku? Nglumpukno lemah, diunduk-unduk, disikut, jlup, diuyui. Wong wedok ya unine ses ngono. Masyaallah. Lho ngono iki lho. Kak izin teman-teman, nek wis kentekan yo berarti kalah. Kuwi gak iso ngono. Kuwi gak iso ngono, eh entek. Kalah. Le, wingenane dadak kok tangga kula niku himpun rabi mun padha gerangi. Sambang teng makne kepanggih kula. Lho, masyaallah nikmah inggih, Gus. Lah kula wadah, kula kandhani adani aku ben lho rugemekmu. Dadak nikmah jawab pisan, mesti kula nggih semerap gadan jenengan lah. Kula jawab ngawur ae beda, saiki re bondingan e. Allah, masyaallah. He, bi, he. Biyen bi ngono iku gak duwe perasaan apa-apa gak duwe wong rabi ku ae lho kadang-kadang gak wawu nggih ta nggih sing tuwek-tuwek ojo enom ngono rika iku sing tuwek-tuwek wong tuwek-tuwek wadanang mak kula iku lho rong minggu durung wawu masyaallah bareng ana kucing kerah kait metakol nang bapak. Masya Allah. Bi. Aiyah. Ngene ku jawabane. Nanti saya iki gak wawu, mule. Masya Allah. Purun, mboten purun. Kula ambek panjenengan ngunduri rusake mangsa. Pun sekirane dunya niki Gus mboten ndang-ndang dikokot kali Allah. Menungsa niki mboten ndang-ndang dikokot kali Allah. Napa wonten? Pengawete napa wonten? Wet-wete napa wonten? Kok takok kula? Dawuhi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana wet-weting dunya, wet-weting menungso, sikirane gak ndang-ndang dikukut kali Allah. Siji so munio tala siji so. Nomor loro Al-Qur'anul Karim. Sing nomor telu syariat agamane Gusti Allah. Sing kaping papat akhlakul karimah. Selama di dunia niki iki ana wong sembahyang sitok kari sitok tok cek durung dihancurkan oleh Allah durung sik ngenteni wong sitok i matek. Sapa ahli za sampeyan aja ngenteng nang dumeh
masih gak sembahyang nyatane ya gak ono siksa-siksa apa-apa sing diceritakno ning ngaji-ngaji. Lho. Ya wis sembuh nek ngono, wis. Gak iso ngomong maneh pun. Ya wis apa jare wis. Ya wis apa jare pemanggih panjenengan sedaya. Pokoke wong anjene Kanjeng Nabi niku mung sak derma ngilingno sih derek. Sak derma mengingatkan. Mengandani. Kanjeng Nabi kan sak derma mengandani. Dadi kabeh sak penisor, sak ahli warisi penisor sampai kiai-kiai saiki ya entosi mek mengan iya. Selanjutnya terserah Anda. Balik nang awak-awak dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ya Allah. Wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqabbalna biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah ana kurang luwe kula njaluk sepura sing kathah. Kullu amrin mufawwadun ala Allah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.